Nah, kucing adalah Intel. Komane Pak Dikus. Pak Dikus, kowe apa bar mendem gadung? Apa bar ngombe jamu kleru dosis piye Mbah Kus? Kok iso aku mbok arani Intel? Aku Intel tenan iki. Dadi aku Intel teko Galaxy Andromeda. Galaxy Andromeda iki nek ngirim aku wis kira-kira wis 895 tahun, Pak Kus. Dadi nang kene iki terdampar dadi kon ngarit, terus kon tandur, kon open-open manuk, ya kon kadang kerja bakti karo wong-wong, nggosroki selokan ngene iki ben lancar ngene iki. Dadi intelku iki intel sing masyarakat. Kiriman teko planet mbuh apa jenenge lali aku tapi yang jelas kok Galaxy Andromeda. Wis Pak Kus ya. Ndang bubuk neh, tuwek-tuwek cekeli HP to ngono kuwi akhire. Aduh, bieng-bieng Mbak Pak Dikus we. Intel ya. Intel ya. Matur suwun Pak Dikus, sehat-sehat ya.